Sinebut pahlawan putri. Aduh, jan suarane. Kowe karuan. Bendina jamune apa ta? Jamune pitik entah. Suara. Ya suara tenan ya. Adik tok barang. Kaya wong nganggo kol-kol. Kaya wong kirok ah wae. Putra Kanjeng Sira Lawing. Kakek luwak. Jabang bayi malah kaya wedhus arek dibeleh malah kaya pitik ditaleni karep gul karepe arek dinggik-nggik hah pitik modar kuwi mau nak arek rungokke Kang ayo ayo baleni duk ayo duk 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 Ambebelo Wiratmaya Amin. Kok kayak pengajian sih kok amin iku lho. Ono deke barang kowe. Lah ono aja nganggo dilengkapi amin. Tan urung. Tan urung sri uning gugur. Dadi kusumaning bangsa wis suarane kaya kidalang toto asmara ya men pendek suarane kaya kidalang toto asmara ka lho ora adoh eh ora adoh lha apik sampean tetek ning wakeh kono ya ora ngerti wae kita tak asmoro mudah-mudahan nanti di wali kota Bekasi arep gelar wayangan ya mas ya jelas kapan itu kapan udah tinggal di polseknya ya le polresnya ya mudah-mudahan mangga Sri Uning dadah Sri Uning mesti kanuran labu tresna lana sapoyo pati Moyo kangos prasaja anantar berhenti seringan nikmat panggitno kang cintin kadang Putraniro Sira Lame Adipati Tukar Sopati Nalika Engkau
banget ya ternyata hilang gam nggih jan nyes nggih Mbah Muga. Nggih. Suarane kameramen iki nyenggaki apa-apa lho kok gawe ana kurang ngintip. Anak buahe Mas Triyo ngono kuwi. Iya. Oh. Cerah foto. Kandane. Oh. Katresnane wirat manya. Terus sempat nuwun.